ilahing ilahing awi kena mastu kena masidam awi kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawe sisaning bisono sono sinaulang gulopo restu masil stantun lampaing budo sinantur tutur katelo tulo-tulat mering laden waradyo winursita umpama paramenes kara karna gya tumiyeng jaman purwa Winusudha trengkang dinamadama pinardi tameng lalata mangkya tekap wasananing gupita tanun renggeng pralambang matumpa-tumpa warma panggung sang muruing kata purwakaning carita linarik rututing basa dongeng kuna musrasa linaras saya karaos Mulasari rohang rasa ani ruing diri rasa rumangsa rumangsan lir jalma ngilukaca jarweh Gusti-raku caing carita lo becik wis gumelar jroning pakeliran ya kang sejati hamirsani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang Kartika kinurba pudrating kang kawasa sariratri angedri pawana pura ing tenging dosina gilir gumanti tanpa kembuh teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad daruku lantang artu mangkar ke sinirambuh Jawa pating krembyah dadi padhang ing kutu-kutu alang atoga Purana yang brontoya dadi branaan kang tanpa wicalan jalu manungsa tinitah priya wanita sponto-ponto anut golonganing bangsa dewi-dewi Gara-gara pundhita ingkang kawadi dasa purwa eka marang sawiji adili nuwih dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kathah
Titaing dawa ingkang sinungga ing Pratiwi kinasunganing akasa kinapiting samudra Raja Sami Anggana raras nanging datan kadya ingkang ginuping dalu samangke yakti ingkang sinebat gumlaring negari Ngamarta ya negari Indraprastha ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura Kapatesta kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih negari 1000 tan jangkep sadosa dasar negara ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah loh jinawi kerto toto turaharjo tur dasar para kawulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari tu negaring Indraprastha kena winasta negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane mula tatanama mokal lamun nganguwung tejane ngambar arungkun taping nagri lah senentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyakawati yakti aja juluk Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darmakusuma Dharma Wangsa ya Sang Dwija Kangka ya Sang Ajata Satru nalika ingkang berbudi pawelaksana tur ambek angayomi dharma angayomi agami suci angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning negari tuwin angayomi dhateng haing sapadha-padha kanggung hangosi dhateng asanes jumeneng ing sang nata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja kapungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggung nadyan saratri tanana pedhote nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil binaturata kadhep dening para kadang ngaglah yayah prayit mengkewuh tuhu menika pisanipun satria ing Jodipati kekasih Raden Werkudara dene ingkang lenggah mabukuh amarga lumuka lir Konjem Bantala tuhu menika pisanipun sang pamadya satria ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi dalan kantun piswanipun satriya kembar kemanikan nggih Raden Nakula saha Raden Sedewa dene ingkang pinangka tetinding para wadya kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja amber blabar panjaya samudra datanpa tepi maneka busananing para wadya tinon kadipanjraing puspita nalika semanten kagiat kadara wekasan nampi rawuhnya ingkang raka nata mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama kepareng lenggah jajar lan sang nata pramila daya-daya den acarani dadi mangkono pangodas maraning ndri ingkang dereng kawedaring lisan
tinon ning wase akan busana maneka arna Pak Puspitang Udana yang panjara saroro Ranggeng maneh Narawata ana Prabanyo kang sumirat kenyaring deca Lurki Laci siring dade Bimbo kekandong pre ingin katiuping samirono tondo sabaran mangambar kungas ngepeki madyaning pasewakan tandya Duh, Iwang Murbingrat mugi ambabarna pepajar. Duh, jimat pepunden kula ing madya padha prapteng delahan. Koko Prabu ing Mandura. Dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi. Keparengori paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumengkeming pabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun jeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu jagat dewa Bathara. Yai, nggih. Sakalangkung kecadhong kanthi asta kekalih kawontenaken wonten ing pranaja kacancanging puncaking weni. Paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Rakanto Mandura. Lan inggih pamujinipun Yai Punta kasambuh
Pengayomaning Hyang Agung lulus Raharja praptanipun ingkang Raka boten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking mriku astutinipun ingkang Raka sayogi katur wonten ngersane Yai Samyaji. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun Koko Prabu sanget kula pundi saengga jimat paripih samangke mugi kaskecakno anggen pinarak lenggah Koko Prabu. Yai nggih. Sampun boten kirang prayogi. Wah. Baladewa kakangku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku lan bektiku katur ngersane Baladewa kakangku. Kadhahipun Kakang Yai Werkudara ngaturake pangabekti banget dak tampa karya bombong penggalihipun Kakang. Pastunipun Kakang wae tumrap marang Si Adi Werkudara. Yo. Tak pundi dadi jimat. Nadyan kula semanten ugi Koko Prabu ing Mandura rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumengkeming pangabekti. Kadhahipun Kakang Dimas Jaraka banget tak tampa andhayanana teguh kayuwananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae gage tampanana Yai. Nuwun kapundi wonten ing mestaka mugi ndadosna jimat paripih. Nadyan ingkang rai kembar rawuh paduka Koko Prabu ing Mandura ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Yai kembar wis tak tampa ndadekke gumbiraning manah. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula. Bingaing manah persasat kadidene kejugrukan wukir sari klebaning samudra madu. Inggih awit rawuhipun jeng Koko Prabu. Krana anggen kula ngrantu rawuhipun Koko Prabu pindha ngentosi kumambanging Sila Kresna sileming baeta gabus. Awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedet liwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula. Biar padang trawangan raos sing manah kula pepindhanipun kadidene lumampahing wanci panglong kepapak obor 1000. Krana saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged minangka dados pepajar pepetenging manah kula. Ingkang mekaten Koko Prabu saestu diagung pangaksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu ing Mandura sanget kula pondhongi mangersa Koko Prabu ing Mandura jagat dewa Penara. Yai diagung pangasaminipun Yai Prabu dene semuran datanggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng cumadung dawuh Yai wonten wigatos ingkang kados pundi? Lan menapa ingkang dadosken duh kita ninggalih Yai mbok bilih saged kawedharing kathah. Soai lajeng kula aturi mbabaraken ingkang Raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangka murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu. Yai Prabu ing Amarta. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana mri sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning griya
Koko Prabu ingkang dadosaken pepetenging manah kula prasasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun sawetawis trimadya candra etang kalenggan menika negari Ngamarta kados dene nampi ulahipun Jawata awit kawontenanipun negari Ngamarta kalenggan menika prasasat remeng remu sorotipun kados layu Koko Prabu. Negari Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kondang nanging samenika malah kebak ing reh prihatin lan penandang. Kejawi ketaman pagebluk mayangkara nanging ugi kathah prahara ingkang nuwuhaken mapinten-pinten bebanten inggih kurban bondo donya inggih nyawa. Satemah para kawula pating jerit reyungan. Menika ingkang sepisan ingkang kaping kalih wonten lampahan kados mekaten Koko Prabu ing Ndarawati inggih Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pinangka dados pengesuhipun utawi kusiripun para kadang Pandhawa malah sampun sawetawis wanci boten rawuh ing negari Ngamarta. Semanten ugi Kakang Semar Badranaya ingkang ugi pinangka dados pamomong para kadang Pandhawa sampun sawetawis wedal ugi boten seba caos Koko Prabu. Inggih perkawis menika ingkang sanget dadosaken jibeg-bebeg ing manah kula. Pramila Koko Prabu rening sawetawis wanci Koko Prabu Sri Bathara Kresna dereng kepareng rawuh saking panginten kula inggih namung paduka Koko Prabu Mandura ingkang kula anggep pinangka dados wakilipun Koko Prabu Kresna ingkang mekaten kepareng paring sabda tumrih dados pajaring lelampahan menika Koko Prabu ing Mandura. Jagat mangestu wayah Brara jagat. Sabdanipun Nyai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca. Nanging Nyai tumrap kula menika malah kepasan yudha katujuh kinu. Tegesipun kaleresan menapa daruranipun mekaten Koko Prabu. Inggih krana Yai Prabu Puntakala wau ngendika bilih sampun sawetawis wanci Yai Prabu Kresna malah dereng rawuh wonten negari Ngamarta. Lah sejatosipun prapanipun ingkang raka ing Mandura menika malah ugi badhe wewarta dhateng paduka Yai badhe paring kabar babagan menapa Koko Prabu lho menapa Yai Prabu dereng pirsa rikalenggan menika Yai Kresna sawetawis wonten pundi? Inggih dereng Koko Prabu. Lah menika kula caosi prisa Kyai bilih sampun sawetawis wanci Yai Kresna samenika malah mapan utawi lenggah wonten Karang Kadempel. Pramila boten nama mukal menawi Yai Kresna dereng saged rawuh wonten negari Ngamarta. Kalebet Kakang Semar inggih boten seba caos. Krana inggih nembe kedayowan Yai Kresna niku lan mbok menawi Yai Kresna wonten Karang Kadempel menika namung badhe nyengkuyung dhateng gegayoanipun Semar. Satemah Yai Kresna klepian lan lirwa dhateng jejibahanipun minangka dados pengayoman lan kusiripun putra para kadang Pandhawa. Menika Yai. Lah menapa Yai Punta dereng prisa utawi mboten dipun tarosi bab gegayoanipun Kakang Semar? Inggih dereng Koko Prabu. Kakang Semar gadah gegayuhan menapa? Wah lah dalah Yai. Kakang Semar ing rikalenggan menika gadah gegayuhan badhe bangun kayangan. Pramila lajeng dipun sengkuyung kalian Kresna menika. Wah, Baladewa kakangku. Kepareng aku sumlatur ya. Diwas Werkudara napa? Aku tak takon.
Semar kok bakal bangun kayangan kuwi sing mbok karepke kepiye? Lah ya kuwi. Pun Kakang dhewe ya gumun. Nganti tekan saiki isih tuwuh tandha pitakonan Semar kok malah bangun kayangan ki mengko karep sing kepiye? Umpama to bangun kayangan banjur kayangan ngendi sing bakal dibangun? Merga kayangan kuwi werna-werna. Moko kayangan kuwi papane para dewa, tur manggone ya ora ana ning Marcapada. Umpamane Semar bakal bangun kayangan yen manut wawasane Baladewa kakangku, wah kuwi bener apa salah? Loh, berkat pakartine Semar kuwi mau genah yen to luput. Kok Baladewa kakangku iso ngluputke? Dasare apa? Werkudara, pun Kakang wis ngendika ing ngarep yen to kayangan kuwi papane para dewa. Tur ya wis duwe jeneng dhewe-dhewe umpamane kayangan Suralaya ya kayangan Jonggreng Saloka, kayangan Kaendran, kayangan Nguntara Segara, kayangan Suduk Pangudal-udal lan sak panunggalane. Mula yen Semar bakal bangun kayangan kuwi tak anggap luput gedhe. Lupute nggon ngendi? Lupute merga Semar wani nyahak wewenange ratu-ratune para dewa ing kayangan. Ya kowe Pukulun Bathara Guru. Dadi umpama bangun kudune sing menang bangun ya Pukulun Bathara Guru. Nek tumrapaku perkara iki ditelusur luwih dhisik aja grusah-grusu mundhak kesluru dalan buntu. Lan aja nganti awake dhewe malah dadi klora-kleru karo Semar. Ya nek sing dikarepke Semar bakal bangun kayangan kuwi kaya sing dikarepke Baladewa kakangku. Lah nek dudu kepiye? Mula perkara iki awake dhewe kudu pratitis. Lan yen pancen ancas lan gegayuhane Semar kuwi tumuju marang kautaman kang migunani kanggo bebrayan agung, wah awake dhewe kudu sabiyantu. Lho, lah kok malah arep dibantu kuwi kepiye to? Semar bakal bangun kayangan kuwi genah yen luput. Lah kok malah arep tok bantu kuwi kepiye? Durung karuan luput. Wong kuwi aja gampang nibake Cubriya, kudu ditelusur, ditaliti dhisik. Nek pancen Semar ancase becik kudu dibantu sak utuhe. Ya sakarepmu. Mengko dibuktekke wae, mengko dibuktekke. Yai Punta, Koko Prabu kados pundi? Sampun. Babakan Semar badhe mawon kayangan mangke dipun rembag malih. Lah samenika ngrembag babakan negari Ngamarta. Ingkang kados kenging molak utawi nandang pagebluk. Inggih cumadung dawuh kados pundi Koko Prabu? Yai. Kula menika kadang sepuh. Dasaripun kula inggih pun tuwa, wong tuwa menika kedah saged kangge gondelan. Ampun ngantos mrucut saking tembung tutur, uwur lan sembur. Pramila senajan kucem-kucem dipun rawuhi, mrica kecut sauni-unine kula badhe matur. Mbok menawi dados rana amberata gebluk ingkang nimbrung ing negari Ngamarta, Yai Punta. Inggih Koko Prabu. Keparenga paring dawuh, Yai. Wontenipun ruhara prahara kang lan kawontenan ingkang kebak kengken prihatin ingkang tumempu ing negari Ngamarta menika. Yen saking wawasan kula menika sejatosipun mujudaken pepenget utawi pepeling saking Gusti ingkang nyipta jagat. Ngemutaken dhateng para warga ing Ngamarta utaminipun para Pandhawa supados purun awas diri lan dandani dhateng pakarti. Nuwun sewu Yai, nuwun sewu. Kula mangertos bilih warga agung negari Ngamarta menika kebangetan anggenipun dewa-dewaaken dhateng pusaka inggih menika Kyai Jimat Jamus Kalimasada, Payung Tunggul Naga lan Tumbak Karawelang. Menika kesangeten nggone mundi-mundi nganti padha lali dhateng Panembah Jati ngiwakake nggone bekti marang Gusti merga padha nyembah kalian wujudipun pusaka ingkang dipun aji-aji kalian tiyang Ngamarta. Nyuwun pangapunten menika klentu klip lepat Yai lepat. Lan dosa ingkang boten saged pikantuk pangapura saking Gusti menika
menawi ngantos mlengos saking Panembah Jati lajeng nyembah kalian bangsane pusaka, bangsane kayu, watu menika dosa ageng. Lah pramila saking wawasan kula kangge nyirep reretu ingkang nimbrung ing negari Ngamarta, prayoginipun jimat Kalimasa dalan pusaka sanesipun menika kedah dipun singkiraken. Menawi perlu dipun lebur utawi dipun larung kemawon, Yai. Wah, boleh Baladewa kakangku. Piye? Aku sumlatur meneh. Wis cetha lamun jimat Jamus Kalimasada kuwi paugraning praja dasaring negara lan pepakeming bangsa. Yen nganti mengko para kawula didoke saka Kalimasada apa ora banjur ngrusak marang rasa panunggal lan bubrake rasa kamanungsan. Kuwi Baladewa kakangku. Lah sing kleru ya mapan ana kene iki Werkudara. Gusti Pangeran kira ya wis paring wujuding Wedha Suci ingkang pinangka tuntunaning kajiwan jupuk lawan agama kang rinasuk. Yen pancen Pangeran wis paring pranatan lumantar Wedha Suci, ana ngapa kok menungsa gawe tatanan dhewe lumantar wujuding Jamus Kalimasada? Menungsa kuwi ora perlu gawe aturan. Krana pernatan sing wis digawe Gusti, menungsa kari nindakake perintah ngedoi marang cegah Koko Prabu Mandura. Keparenga kula sumela atur. Ya, Arjuna kepiye? Warga agung negari Ngamarta menika boten namung dumados saking setunggal agama, nanging pinten-pinten kapitayan menawi namung ginakaken setunggal paugraning agami lan Wedha Suci tartemtu niki badhe nuwuhaken daredah lan nuwuhaken bab-bab ingkang boten prayogi lan boten sami ngurmati dhateng bedaning agami kula wau Koko Prabu. Lah yen dibedake ngono kuwi mula ayo dipadhake pramila Yai Punta. Menawi pancen Pandhawa kepengin pedhot ingkang nglimputi negari Ngamarta menika enggal sumilak srananipun pusaka Jamus Kalimasada, payung tunggul naga lan tumbak krawalang kedah dipun lebur, dipun larung monggo wangsul dhateng Panembah Jati lan tuntunaning Wedha Suci. Menika tentu badhe manggih tentrem lan boten badhe eneng-enengan, boten badhe sikut-sikutan kados mekaten menika. Yai Prabu, sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka Lenggahing Sri Nalendra ambek marosing sang katri gumulung mangrempak katri gumulung mangrempaing waja Garuda goloreh kakiri-kiri Garuda goloreh kakiri-kiri kumregut makut mangajab. Oh wau to kadang-kadang pengantikanipun ingkang Rakanata Mandura Prabu Baladewa satemah karya legek jroning wardaya Sang Prabu Puntadewa. Nanging caritaning mriku anglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten wardu wong akecoh nginangu durung abang ida dereng mancing pertala kasaru geger Paseban Jawi. Tu menika pisanipun utusan saking Karangka Dempel. Punakawan Petruk Kantong Bolong saha punakawan Bagong Myak sagung para ingkang sumewa dadosaken horek ing pasewakan. Kanca, ana dayuh. Ana dayuh apa? Ana. Walah lagi ngrungokke aku. Ana dayuh. Ayo minggir. Ya ana dayuh, jaluk dalan. Sakit
Sinowati jagat kinari hamo mbak lumembak ombak ing samudra lumut hambak kanggang awito denceng-dencengan nganti gawe oreken pasewaken jebul iki suwane Petruk padha kanthi raharja beswanira Petruk kanthong bolong nduk ndun amit pasang kali mantap iki nembung lho duni dening tawang-tawang inggih inggih awit mundi pangestunipun sesembahan kula Sinuwun Prabu Punta lulus raharja swan kula mboten manggih alangan setunggal menapa sembah pabekti kula mugi kunjuk sinuwun iya Petruk wis ingsun tampa akarya bombong ing tias pangestuning sun wae tampanana inggih sanggat anggen kula mundi dadosa jimat aku kok ora dibagake ya Truk ya metu wae Kang kowe iki bak-baki ya nah aku nak ning kene iki wae Truk ya ning kono kuwi wae anteng wah Petruk slamet tekamu inggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng sowan kula bakti kula katur nggih Gus ya tak tampa Petruk esmusu mengko pengawak Bajra banjur ana wigati apa tumuli matura apa pancen sira diutus dening Kakang Semar inggih inggih kepareng matur mbok bilih wonten lepat atur kula mangke nyuwun gunging pangaksami sinuwun ya ya ora dadi apa Petruk nggih matur nuwun waleh-waleh menapa sinuwun waleh-waleh menapa sowan kula menika jane dipun ngangken kalian Bapak Semar Bapak lumantar kula saestu nyuwun pangapunten yen pinten-pinten piswanan niki mboten sebo caos teng negari Ngamarta merga Bapak niku jane sakniki nembe ngempalaken para kawula ing Karang Kadempel sumrambah dhateng para warga ing Ngamarta krana Bapak sakmenika kepengin badhe mbangun kayangan lah niku mongko sampun cetha bilih ingkang ngayomi para kawula Ngamarta menika Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Lah kalenggahan menika Paduka Sinuwun Punta sak kadang Pandhawa katuran supados rawuh wonten ing Karang Kadempel nanging Sinuwun Punta anggenipun rawuh supados ngasta kagungan dalem jimat Kalimasada pamrihipun menapa? Supados para kawula niku enget dhateng dasaring praja eling kalian paugraning negara sabab Kalimasada ingkang kaperang dados gangsal inggih menika setunggal bab panembah nomor kalih menika apa ya Ose bab rasa kamanungsan nggih napa mboten ya Petruk ingkang nomor 3 menika aduh lek ku maca ning omahmu apa ya manunggaling bangsa iki menapa mboten iya Petruk nomor 4 utawi nomor 5 menika waduh apa ya kawicaksanan lajeng ingkang nomor gangsal menika inggih Adilwarata lah menika kersanipun Bapak Semar mboten namung diapalke ning bener-bener dihayati lan diamalaken mungguing bebrayan gung sinuwun lan menapa to sebabipun negari Ngamarta menika kok ketaman tintrem lan prihatin ketaman prahara kathah kawula ingkang boten rukun niku merga pun lali kalih jati diri bangsa ingkang nami jimat Kalimasada
Pramila mawantu-wantu panyuwun kula para pepundhen kula Pandhawa katuran ninggal rawuh ingkang kadempel kanthi mundi jimat kalimasada supados para kawula menika ayem tentrem jenjem krana yen para penggedhe utawi wakil rakyat kersa rawuh teng ngisor niku wong cilik niku padha marem estu niku makaten atur kula wonten lepat nyuwun pangapunten wasana mugi dadosa penggalian lan kula nyadong dawuh pangendikanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo Petruk, nanging sing gedhe pangapuramu. Mestine sira wis uninga kalamun kalanggan iki Pasyawakan Agung Kerawan Koko Prabu ing Mandura. Mongko katemben wae ngrembug babagan retu ingkang nempuh ing negara Ngamarta lan manut dawuh pangendikane Koko Prabu Baladewa. Ngamarta bisa sirep saka pageblug lamun para Pandhawa lan kawula Ngamarta gelem nyingkirake pusaka ya kuwi jimat Kalimasada tumbak Karawa lan payung tunggul naga. Lamun pusaka katelu kuwi disingkirake bakal manggih ayem tentrem Petruk. Pusaka 3 disingkiraken. Lho, disingkiraken pripun? Disirnake. Mboten digadhekke mawon. Nawi digadhekke kula diparingi separo. Ora Petruk. Lho tegese berarti dibuang, dicali, dilebur, dilarung ngaten. Ya mengkono kuwi Petruk. Sing ngendika ngoten niku sinten? Koko Prabu Baladewa. Jane ning ngendika ngoten niku duwe pikiran mboten to? Nuwun sewu lan nyuwun pangapunten mboten kok ateges jenenge wong niku bekti utawi nyembah dhateng pusaka niku mboten. Nanging menika ngurmati dhateng para leluhur kina. Para pahlawan ingkang sampun yasa wujudipun pusaka ingkang endahipun kados makaten lha kok gledhek petele kok mung ngarep dibuang niku nalare pripun jane niku. Gek le mikir iki kepiye ngono lho. Mongko Pandhawa niku riyen le golek ya rekoso lho. Niki punapa tandha sejarah lho niki. Mongko wong iki yen lali sejarah niku sami mawon kalih lali sumber. Mongko yen lali kalih sumber bakali ketiwasan. Mula jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Jas merah Petruk. Nggih, jas merah. Menawi jas kuning menika benten melih punan. Ngaten. Nganggo wedha suci Petruk. Mongko Ngamarta niku kapitayane beda-beda. Yen namung ngangge wedha suci siji kira-kira trep napa mboten? Pripun? Mila bab menika kedadipun penggalih. Mangke nek jimat Kalimasada lan pusaka sanesipun badhe paduka caosaken dhateng Sinuwun Mandura, ya yen niki Ratu Mandura asli. Niki nek gadungan pripun nek palsu? Pripun ora? Soale nek jaman sakniki niku sulap niku kathah. Sakniki nek mobil penyok niku diketok magic. Pun saged kathah magic lho sakniki. Magic kuwi apa Petruk? Magic niku sulapan utawi atraksi. Sakniki enten lho teng online ngaten niku sing jual topeng wujud manusia. Niku bahaya niku. Niku jenenge magic. Iya Petruk. Mengke kurang bejane malah Kalimasada terus didol digadhekke kepiye jal? Pripun? Mongko riyen pun ate digadhekke to? Petruk ora ngawur, mboten guyon sithik wae kok. Kau nek kejem-kejem ki. Niki lho anteng sing jak guyon wae anteng kok. Jenengan omong wae. Masake mas. Kau ngono wae. Mergo ngerti nek kringkiane Pandhawa niku mapaning jimat Kalimasada niku. Ngati-ati ngatos-atos waton Prabu Puntaweswara ngastu Kalimasada Ngamarta gari ngrubuhke. Napa mboten bebayani niki mengke? Mila wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Gandeng jimat Kalimasada menika paugraning negari. Mulane ana wong sing arep nyirnake, lah mbok dewa mudhun to wis.
Lah mbok Ratu Mandura sisan nek wani garusiku nek wani arep nyirnake kali Masada rawe-rawe rantas malang-malang putung tetep ajeng kula tabrak. Kula wonten dawuh saking jagat parasmane jajalan iblis lanat. Aku wis graito Pasawakan Agung sing wibawa kaya ngene. Janji ketekan dagelan elek kaya ngene iki. Nggih nyuwun ngapunten nggih. Ngadeg. Bakale mesti bubrah kabeh burahe. Gunawan Petruk. Kowe nek ora ngerti tak kandhani yo. Yen para kawula ngamarta padha nyembah marang Jumat Kali Masada kuwi dadi dosa. Dosa sing ora oleh pangapura. Mangke riyen nuwun sewu. Sing nyembah Kali Masada niku sinten? Sing nyembah niku sinten? Panjenengan mesti nganggep yen to wong ngamarta niku do musyrik, ngaten to? Nuwun sewu lho, nuwun sewu. Musyrik niku werdine napa? Jenengan prisa napa mboten? Musyrik niku mboten terletak dari perilaku dan bedanya, dan bendanya. Tapi terletak pada pikiran orang itu sendiri. Tegese musyrik lan mboten niku sing iso ngarani ya sing nglakoni. Wong liya nyawang mboten saged biji. Nek nyatane kabeh wong do ngaji-aji Kali Masada. Nyatane kaya ngono kuwi, anane ngaji-aji niku merga paugraning negara. Aku tetep sabar lho niki. Kula tetep sabar lho niki. Yasane para leluhur lan para pahlawan. Nah kowe bapakmu Petruk Semar gone ngreka-reka nglumpukke wong pirang-pirang bakal darbe sedya bangun kayangan kuwi karepe piye? Karepe kepiye? Apa Semar ki ora noleh karo githoke ing atase wong kere batur dibal 17 kok arep bangun kayangan kuwi padha karo cebol gayuh. Gayuh. Ah lali to. Lali. Ndok anu pro sinuwun atus-atus lho niki mengke nek gadungan barang mungkin nek palsu, nek magic iki kados nganu kedah taliti surtiti ngati-ati duga prayoga digawa. Ampun aja kaya bocah cilik. Kowe omongan apa kowe? Mboten. Kuwi Semar ki mung wong kere tak andani. Semar ki wong kere. Kere wae dipangan angel parandene arep bangun kayangan ki. Semar kuwi duwe pikiran apa ora? Ganti personil bro. Salin bubuane Bol, Prabu Bol. Lho, Bol ki sapa? Lah jenengmu ki sapa? Jenengmu Prabu Baladewa to, diundang Bol kok nesu. Ya nek rak ngono kuwi jenenge jangkar karo ratu, ninggal tata krama ora ngajeni. Lho, sampean ya ora ngajeni kok. Sampean ya ora ngajeni karo aku nuwun sewu. Pancen sampean ratu ning ratu rak nek apa jenenge rak ning Mandura. Ha to lemu dadi ratu. Nek teng mriki padha-padha daya, padha-padha oleh wedang segelas kowe kok kemaki. Lho sampean wis wani ngeleleh Bapak Semar ki mung wong kere wong mung batur gedibal 17. Lho perkara sampean ngeleleh, aku ki ora apa-apa ngeleleh Petruk karo Bagong ki ora masalah. Monggo, ning nek wis wani ngeleleh Bapak, Bagong sing ora trima. Petruk barang jane ora trima ning ora wani. Arep dikepiye wae senadyan Semar ki wujude elok ning bapak ki sing wis ngukir jiwa ragaku. Mula wajib tak ajaji. Ning nyatane bapakmu ki mung batur. Wong ora noleh karo githoke. Lho sampean ki ora noleh karo githoke kok. Lho iso ngono. Aku ki ratu. Ratu napa? Nek mbiyen ora tak coblos ya ora dadi ratu kowe kok. Ngarep dicoblos kowe kok bingunge. Malah mlayu-mlayu.
Omongan apa Gong ora Ding? Ketrucut ya aku. Kelingan apa mboten sakniki? Jaman sampean ajeng nyalonke mbiyen ngoyak-oyak aku lek ku ndelik nang ngisor meja barang digoleki, diwalik mejane. Lek ku ndelik nang tengah alas gawe kontrakan dhewe. Lek ku bangun dirubuhke. Sesuk coblosen aku Gong ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Wis cekak gak apa rasa kakean grom sing tanpa guna. Ora patut ing atas sing ana ing Pasewakan Agung kok nganti darta kaya ngene. Lan persajan anane Semar arep bangun kayangan iki. Aku sing ora trima. Semar ki mung derajat apa mung arep bangun kayangan. Mula nek Petro ora trima Semar tak elek. Saiki nganggo cara sing merwira. Lho, lah kersane pripun kersane? Ayo, matu njaba, golek papan sing jemat. Oh, lah ngejagrut ayo, tak ladeni bol. Matu njaba. Ya, matu njaba. Matu njaba. Harus mani jajalan kan bane bis larat. Udara kanane kok dadi kaya mangkin Kuku Prabu Baladewa lan Petruk malah padha sulaya rembug. Piye Werkudara? Wah, wis ben Baladewa kakangku ya duwe adeg-adeg dhewe. Pancen aku ya wis supriya karo Baladewa kakangku. Kok lagak lakon lan lagiane beda kelawan padatan. Nanging aku ya percaya Petruk kae wis gerang. Mestine iso ngrampungi perkara iki. Ya banjur bab ngene Kakang Semar bakal mbangun kayangan dibantu. Wah, disenguyung sawutuhe. Ngelingono Semar ki momong para Pandhawa kuwi bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Wis nganti ora bisa diitung lelabuhane Semar. Mula Pandhawa wajib mbantu nek perlu Werkudara saguh dadi tombok. Nadyan Arjuna inggih makaten Prabu sagah mbiyantu dhateng sedaya bot kerepotanipun Kakang Semar. Senadyan ingkang rai kembar ugi sagah bantu Kuku Prabu, ingkang rai kembar ugi sagah bantu Kuku Prabu. Ya Yayi kang mengkono sumengka. Yen kahanane Ngamarta wis ayem tumulit tedhak ing Karang Kadempel Yayi. Nanging saiki si adi wae supaya metu njaba awat-awatana Petruk lan Bagong. Lan Kuku Prabu ing Mandura ingkang wigati para kawula kang ora ngerti marang pojok lereting lelakon aja nganti kasempyok Yayi. Ya aku njaluk pamit. Kula inggih nyuwun pamit Kuku Prabu, nyuwun pangestu Yayi. Surtiti ngati-ati lan aja nganti cidra ing ubaya ya Yayi.
duduk meneh sik ya. Iya, Mak. Iya, alon-alon alhamdulillah wis limbukan. Limbukan. Mau neng apa jenenge? Pasewakan gayeng banget do. Bengok-bengok kabeh. Iya. Iya, puji syukur kunjuk ngersani Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dene adewe bengi iki kepareng sowan. Sowan ana ngendi? Iki sowan ana duh ora ngerti kertase aku. Sek apa jenenge? Aduh arep omongan apa? Sowan ana ing Kebon Agung. Kebon Agung. Iya. Tridadi Sleman. Sleman, Mak. Heeh iki omong 2 menit saka omah. 2 menit saka omah. Heeh 2 menit saka omah nek numpak pesawat. Iya. Banjur iki acarane iki apa? Wayangan, Nduk. Ora tegese iki acarane iki kok digelarke panggung gelarke gamelan wayang. Iki merti dusun. Merti dusun. Heeh. Merti dusun. Dusun Kebon Agung kene. Iya. Jan gayeng tenan rame yo, Mak. Rame, heeh. Terus iki ya perangkat ingkang biyantu, Perangkat sing mbantu, Mak. heeh, ana Pak Bupati, Pak Wakil Bupati. Terus ana iki nek waduh aku ki nek maca kepiye ora ketok iki kene wae. Lan Pak Penewu terus Bu Lurah Tridadi Sleman terus karo beberapa anggota dewan dan Pak Kepala Dukuh dan semua warga Kebon Agung. Nah, terus iki langsung ana tulisan dan tolong pembuka limbukan turi-turi putih. Oh iya, mengko. Sapa sing anu? Mbak Tatin ya mengko, heeh. Terus karo iki dan segenap panitia apa iki tulisannya kepiye ya iki ya? Panitia Mas kok iki kepiye Mas iki Mas? Tolong Mas. Karang ya aku ki SD ora lulus langsung mlumpat SMP. Apa lah kandhani kok. Padha wae jebul padha ora lulus kabeh. Oh, ketua. Ketua panitia Pak Suradi. Oh, Iya. terus apa meneh, Nduk? Isi apa jenenge? Yo ora ketang sedidik, ora ketang seklimah rong kelimah. Apa? Yo ndonga-ndonga, Mak. Iya kuwi ora ketang seklimah ora waton kaya ngono ki ndonga ki ya sing akeh no kok sak klimah rong klimah. Kowe ora tau ndonga ya kowe? Iya arang, Mak. Heeh ya muga-muga sak rampunge sak tancep kayon ini apa jenenge wayangan bengi iki muga-muga warga ing ngendi kene iki mau Kebon Agung pinaringan sehat, pinaringan panjang umur, panjang yuswa, Padha wae. heeh. Terus pinaringan ayem tentrem. Terus karo pinaringan rejeki ingkang kathah supados taun ngajeng saged nanggap melih. Amin. Iya, Mak. Iya, Mak. Iya, Nduk, Nok. Kaya ngono kuwi mau. Iya banjur iki mau aku ya entuk apa jenenge? Welingan. Oh, sapa sing wis meling kuwi, Nok? Jane iki ya ning kene iki iso ana sampah, Nduk. Sampah apa? Iki sing ngrebab lak kelebu sampah. Kuwi membandel terus sampah masyarakat dadi mengko tak titipne sisan melu dibuang. Ya aja, Mak. Yo kuwi nggo gayeng-gayeng e. Heeh. Saiki giliran apa jenenge membaca requestan. Iya. Bang iki barang jarene dikancani. Dikancani no. Dikancani BT. BT iki apa? Barter. Bintang tamu no. Bintang tamune sapa? Denok Tatin Tritrot
Mbak Tatin Titot. Heeh, Dinok Tatin Titot. Tatin Titot ki nek gedhe, nek cilik dadi Dinok Tatin Tadit nek cilik. Nek cilik kuwi ora sing liyane wis pikirane iki wah jan mbok ya sing ya karo disambi apa jenenge karo maca-maca iki pamundutan kok disambi. Endi ya mau wis tak buka siji meneh ndi ya waduh. Waduh dari iki. Wo iki apa, Ding? Nggih iki. Kula Bapak Sutrisno SPD saking Sumpyuh Kabupaten Banyumas badhe nyuwun lagu Sesideman. Lagu menika katur dumateng setunggal 1 Pak Lik Purwidi Raharjo RT 02 Kebonagung. 2 Bapak Rois Kebonagung. 3 Bapak Dukuh Kebonagung lan sedaya warga Kebonagung. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan kawilujengan lan kesehatan. Matur nuwun. Nggih, mengke dipun pinangkani menika wonten Sesideman. Terus iki sing ana meneh iki wah dari Linda Singapura, saking Mbak Linda Singapura. Iya, adoh-adoh tekan kene. Ya ora tekan kene, tegese iki dititipke. Tekan kene iki nyuwun tembang 1 Bajing Loncat ingkang nyekar Mbak Ayu P. P iki apa, Mak? P iki nek jare sing ngrebab ki Purwo Lestari. Ora aku mau krungu sing liyane. Aja rapik kaya ngono kuwi. Iya. Mosok ngono kuwi muni ngono kuwi. Terus nomor 2 Dadi Ati. Ingkang nyekar Mbak Orisa. Iya, mengko dipirangkani. Heeh, iki ana meneh iki. Lho. Lah kok ana meneh dari Mbak Linda Singapura meneh. Oh, berarti loro iki, Mak. Heeh. Wajan iki nyuwun fragmen apa iki? Fragmen apa, Mas? Oh, Sura Gentra, Mas Kiswan dan Mbak Tatin. Oh, ya mengko sidane Om Kiswan ki yo ngadeg tenan. Iya, eksis mengko. Eksis. Mengko dituki lucu apa ora iki? Soale dek wingi kae lucu banget. Iki engko mbu-mbuan iki ya niki. Terus ana meneh kuwi terus lara ati muni jare sampah. Iki ana isine lho iki. Terus sing iki spesial iki. Spesial nggon aku nek iki ketoke. Iki buka, tak bukake. Oh, lah rak ngono. Wah, 1 2 3 4. Wah, jan jos tenan iki. Kae sing keplok-keplok njaluk. Wis kok pas fragmen. Nek ora lucu ora takne. Nek lucu takne loro. Loro iki. 2 lencer maksudnya. Iya, ayo. Gek apa jenenge nilai sing nang HP barang, Mak. Heeh, iki sing nang HP iki akeh banget lho mau. Iya, napa wae Iki. Oh, iki ana. Nyuwun lagu Kadung Tresno saking Mbak Ira, sawer rokok mau. Oh, jebul anu request, Nduk. Iya. Terus ana apa meneh? Iki sing ana saking kula Pak Wahyu nyuwun Caping Gunung. Oh, nggih, Caping Gunung mengke dipun pinangkani. Nyawer ora, Mak. Ya ada deh nek kuwi deh. Gampang mengko. Ada deh pokoke kae karo ngaturi Mbak Tatin jumeneng ben dienggo kanca awak dhewe. Iya, Mak, mengko ndak selak kentekan bahan. Bahan apa, Nduk? Ya bahan dagelan apa bahan apa? Apa bahan bangunan? Ya ora, ayo monggo Mbak Tatin ngaturan jumeneng kanca-kanca sepote kanca-kanca. Sugeng dalu Mbak Cangi, Mas Kiade. Nggih, sugeng dalu Denok. Wajan. Iki
Iki jane aku ki wong tuwa kok dunake denok iki ora kualat apa piye? Lah cangik karo jenengan ki tuwa cangike sik. Oh iki berarti cangik ta? Heeh. Cangike lanang. Heeh. Ora iki wedok lho. Oh ya wis sak karepe malah nek didenok-denok iki berarti aku jek enom ngene ya. Ayo mulane kuwi wis jek enom. Iki ngapa kok guyu? Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora ngecil ya. Ora ngecil. Aku ora tau ngecil aku wong apik kok aku kok. Ayo wong sae aja pakpik-pakpik ya. Lah ngopo? Sae ora apik. Lha kepiye to? Aku wong sae ora wong apik ngono lho. Wah, asik sih aku Oh, seneng iya. nek dadi wong apik kok. Wong ya urung tekan dadi radong. Wis Lah. wis dong. Aku iso lewangsulan ki mergo dong. Oh ngono, wis dong ta? Weh lah wis kan. Oh nggih. Bagaimana kabarnya Mas Gading? Alhamdulillah sehat. Ya ora ding iki mau mumet banget gundulku. Lah ngopo? Aku ki tuku blangkon kecilikan. Lah ya sirahe diongoti ben iso dienggo. Diongoti gundule kuwi. Ben iso mlebu ngono lho maksudnya. Nek upamane kegedean apa blangkone sirahe diongoti ben lancep dadi iso mlebu bledeng ngono. Atene kok tumpeng gundule tenan ngene iki njokan. Ya berarti terus ganti niku. Ganti no. Ganti ndas. Lah ya Lah ganti dadi blangkon tuku meneh to langsungan ngerti dhewe to nek aku ki. lah iya. Sekarang ya. Sekarang cah cukup kok. Nah, ora ninggal kathok aku mau. Kathok endi? Kathok sing tak nggo iki aku ora kathokan saiki. Loh, masa nganggo kathok? Lah ora percaya. Ya ora no, aku tak Iya. tilakane Mas. Delok Mas. Wis mengko ning mburi panggung gampang. Aja ning kene iki ora apik pan-papan. Empan pap. Leo nek kok. Oh saiki wis wani buka-bukaan kathok bareng saiki. Lah ya. Nek salin ki ya ganti kathok barang terus ganti. Kok malam hari ini tidak kathokan berarti ISIS no? Wah, jan. Isis aku rada wedi mono kewan-kewan ngrambat rene iki nek dadi Goleki kancane ya. ya ora nek goleki kancane iki ya Lah apa? dulure. Sedulure iki Mas Gading Nggih. menika nderek sewan wonten Kebon Agung. Kebon Agung, Tridadi Sleman. Nggih, menika nderek remen, nderek Mangayu Bagyo, Nggih. menika merti dusun. Merti Mas. dusun, Jan. Nggih, menika kedaden saking Patang RT nggih. Patang RT. Oh, iki Patang RT. Pengurunan wong Patang RT iso wayangan kaya ngene lho, Mas. Luar biasa. Hebat tepuk tenan tangan luar dulu, biasa, Kebon Agung, tenan Jan. luar biasa iki. Jenengan ra ngira ra nganu babar blas to, Mas. Wow, Patang RT brablas. Kok iso dadi ngundang. Jan orang kira brablablas. Babar blas. Babar blas. Nah. Dalange Ki Gading sindene saka warga Laras niki anu wiyagane nggih warga Laras saka Patang RT luar biasa. Bintang tamune sapa? Bintang tamune Tatin sing gedhe. Titot to lho. Lah iya Apa Titit. nek tatin sing cilik berarti Apa jajal meni ya? Sapa sing meni Titit mau? oh lah malah dicethake. Lah krungu kok ya. Ya ora apa-apa, heeh. Oh ya, sajake ketoke duwe iki kok ora muni dhewe. Nek iki Mas Gading wani ora muni, Mas? Ora aku, ora. Ora, berarti ra duwe, Mas. Ra duwe apa? Ra duwe kuwi. Lho ngece. Ngepiye? Lah ora meng anu Ora meng kuwi mau luwih gede. Apa? Ora arep tak teruske, ora apik kaya ngono kuwi. Ya ora apa-apa ngene kala-kala saru kaya bapakmu ya ora apa-apa ngono lho. Dajine nek karo aku iki ya dasdes-dasdes ngono ora apa-apa. Oh kon dasdes-dasdes. Iya maksudnya ya nek Iya nek kon dasdes-dasdes wae oke nek aku kok. Iya. Niki nderek ndedonga nggih Mas. Nggih, nderek Mugi ndedonga. sedaya masyarakat wonten ing Kebon Agung mriki tansah pinaringan sehat. Amin. Nggih, lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemari palos jinawi. Amin. Amin Allahumma amin. Menika acara malam hari ini 2 tahun sekali, Mas. 2 tahun sekali. Iya, ras setahun sekali, Mbak menawa sesuk iso dadi setahun sekali ya, Pak Bu ya. Nggih. Nggih niki Kebon Agung iki wayangan Patang RT. Lah iki kapan iki kelurahane kapan iki? Kira-kira kapan Bu Lurah? Monggo dipun agendaaken Bu Lurah menika namung murah meriah no Nggih, dicicil murah ya Mas ya. Iya. Kredit nggih saged kok niki. Lah, nggih, Mbak Bileng nggih kapan ewon nggih Kapan ewon, nggih. saged tiru-tiru karo Kebon Agung kene sing Patang RTW iso wayangan mosok sing kelurahan kecamatan kok ra iso ira ya. Bangeten ya.
Ya sesuk ben masyarakatnya ya semakin bahagia, semakin senang bisa melihat Mas Gading Mayang di sini di kelurahan dan juga di kecamatan. No, ya Mas ya. Nggih. Nggih niki wau napa jenenge angsal weling. Nggih angsal Nek weling. Pak Dukuh kapureh minggah panggung. Oh, nggih ngaten. Si menika mbak pilih Pak Dukuh iki meng apa jenenge wingi iki Pak RT iki do mangkat kabeh kok Pak Dukuh ra mangkat iki nggur weling tok iki ra. Kene nang kene tak kumbahe kene gorene endi wong. Karo Pak Dukuh kok malah nantang-nantang. Lah salah kok meng dawuh utusan Pak RT monggo kae rono ngono kuwi lho Mas. Dadi Jajal iki aku ora urung kepethuk karo Pak Dukuh. Jajal tak petukne karo Pak Dukuh kene, tak jak salaman, tak jak kenalan, tak jak omong-omongan, tak jak nyanyi dan sebagainya engko ya. Oh, berarti Pak Dukuh ki ingkang pidato kalau wau nggih. Mau pidato ra to, Pak? Oh lah. Lah aku Mbak bilih nggih. Menika dipun anu Mas, sepoti kajenge Pak Dukuh minggah Nggih, wonten disepoti pepanggihan. ngono-ngono. Nggih, monggo Pak Dukuh. Salaman dulu. Tes. Lah wis muni, Pak. Salaman namine sinten, Pak? Kok le ndredeki ngapa ngono lho? Rasa Urung tau ndredeg. ketemu kok nggih ceming dolan ning TV kok ora jenengan aku dadi. Lah iki sakniki wis kepethuk gathuk-tuk jasiar ngapa ayo? Anyep. Anyep. Tangan anyep. Jenengan iki ndredeg tenan lho iki mantuk. Mriki Pak kajenge dipun streaming menika dalang Seno Channel menika kajenge Nggih. delok teng TV nika nggih, nggih. Nggih niki jenengan Niku napa niku, Pak? Kok niki ditangleti Pak Dalang. Halo-halo. halo-halo niku. Niku koordinir parkir niki. Oh. Wah, kula termasuk koordinir parkir niki. Oh nggih. Niku canggih mboten, Pak? Anu nggih kula mawon. Nggih. Nggih sugeng dalu Pak. Sugeng dalu, Bu Tati. Nggih. Kok manun jenengan mboten rawuh namung dawuh-dawuh menika? Kula sampun nate tindak mriko jaman ngaturi Pak Seno riyin. Lah apabila sing niki kula utusan Pak RT, Pak RT kedahipun sowan panjenengan kalian Mas Gading. Oh ngeten, Nggih, jenengan kedahipun mboten. gentosan. Oh gentosan. Nggih. Sik taun niku sik taun kapan pun tau anu kedadian napa mboten? Pak Senone maksudnya. Nembe pesen nembe nganu pun pesen tanggal pun DP Pak Prasida. Seno nika. Sedo. Nggih, Oh, nah niki sakniki malah Lah anu. alhamdulillah dalu ini saged kelampah niki warga Bonagung remen sanget Oh niki. nggih. Ning krungu-krungu jare arep prasida, Pak. Sing jare sinten niku? Mbok krungu-krungu jarene arep prasida le arep ngedilke nganti anu lagi arep hari H nganti do iki kepiye le do urunan kok ora gek ndang-ndang ngono. Ya ampun ngono mirang-mirangke warga to. Ora lho maksudnya niku kabare iki tenan apa mboten kula tanglet. Pripun Pak RT? Piye? Lho kabare pripun, Pak? Niku hoak napa? Nggih, hoak mboten, mboten Boten. hoak. Dadi tetep niki tetep kudu Mas Gading. tetep sing kudu dalang. Mas Gading, Nggih, nggih. terus bintang tamune Bu Tatin Titit Editot. Nggih. Lah kok wah. Klentu Mas Gading, klentu kula, klentu. Nggih, mboten menapa. Mboten napa-napa, Pak. Kula ngertos nek jenengan duwe. Dadi niki rasah Mboten apa. rasah diumumke ngono Ah, lho. nggih. Niki niki berarti alhamdulillah kelampahan Nggih. dalu menika Nggih. saged wayangan Mas Gading. Nggih. Kanten nggih, Pak. Nggih. Panjenengan kula aturi napa nggih? Jenenge Gandrung. Oh, malah arep gandrung iki ya. Ya, Waduh. manut nek gandrung sak yuta, Pak. Nek saged dikredit apa Mas Gading mung ngendika ngoten kok. Saged Ya Pak, ora saged iso. sampil. Nek Mas Gading iso Apa? dikredit nek aku ya ora. Kok tiwas aku gedemuk ora bayar ya tak tuthuk. Waduh. Nek Pun jenenge- sidon demak mah. Nggih, Mbak Bila menika wonten atur napa rumiyin kagem masyarakat. Ya ingkang baken kula matur nuwun sanget dhateng Mas Gading sak kanca sedaya sampun kesorawuh mriki nggih raketang yo diwangi megap pindu. Megap Pindu. Pindu. Wah. Megap-megap niku. Ah nggih, ning Nggih. alhamdulillah saged kaleksanan warga masyarakat saged
ndugaken Mas Gading wonten Nggih. mriki nak kalian panjenengan. Alhamdulillah, Nggih. Pak. Pramila nyuwun Nggih. dipun hibur ngantos mangke satuteke panjenengan sedaya nggih. Nggih. Mboten satekan esuk. Jam pinten, Pak? Jam sekawan nggih oleh wonten mriki. Ora Lha kepiye to iki? ora tekan esuk, tekan jam 4. Jam 4 iki wae subuhan. Sing nggih. Niki kok sesuk meneh nek anu kula dikeki kanca Pak Rameng dhewe ngono lho, Pak. Lah wingi perjanjiane ngoten kok jenengan ki kok golek kanca dhewe. Lho maksudnya Jenengan kan golek kanca dhewe njawuk sinten ngoten anu. ora ono kok danane we mepet kok kon ngejak kanca. Alah nek ora mepet ora trimo jenengan ora pepet itu. Kok Pak padake aku kan ngejak kanca, Mbak entene sementen jenengan mbuh arep kancane sapa? Lah ya aku sing KO. Kula lagi blak kutang cetha welo-welo Kotange sapa? Kotange sapa? dipeme tangga kula wae. Lucu lho iki. Malah lucu lho niki, Pak. Niki Ya, Pak apa ngoten, Pak? kancane kula jenengan mawon nggih, mengke tak kei ra kitung selawe ya. Alhamdulillah. Kok malah dadi hah? Pinten? Selawe. Masyaallah. Ah kok Selawe niku nggo nguyuh wis bola-bali lho, Pak. ayo wong sekali masuk 2000. Lah nggih Ya, jenengan kertas. Jangan ngersake napa? Maksudnya Niku enten WC. Enten niku. maksudnya kula ngersake napa? Sekali masuk 2000. Nek nemu dicawiki mboten bayar. Lho, gak iso. Ah nggih ten WC ning balik cabe niku wonten niku. Ngersake, terus derek nggih. Jenengan sing ngeterke kula pipis. Nggih kula ngundang Pak RT mangke sing anu. Lah kok dadi wong pirang-pirang sing arep ngeterke? Ah kula mboten wani kok kula. Utusan. Ji. Menika ajeng nembang napa Cido Gandrung apa arep piye? Wah mboten mawon kula gantung tak digeguyu mangke kula tekan kemah ditapuk parut. Nggih. Ora apa-apa gur parut kok. Ah nggih bundas sing Gur parut kok. sisian kula niku medeni wong. Nggih warga pemirsa sedaya niku. Lah kok jenengan wani munggah rene karo aku? Ah resmi enten dipanggil kula resmi. Oh, rasmi dipanggil. Ah, nggih. Nek ora dipanggil wedi. Mboten wantun kula. Oh, ngono berarti suami takut istri. Ampun seru-seru. Ampun seru-seru nek Pak, preso niku. tak kandhani, nek wis wani munggah panggung ki rasa mikir sing nang omah. Oh, apa ora? Bebas wae. Ayo. Wah. Mboten wani kula bebas. Pak. Tenang mboten wani. Nek pun teng panggung niku mboten napa-napa, Pak. Mboten nggih. Nggih. Kados Mas Menawi Gading niku. sampun teng panggung menika mboten napa-napa. Totalitas. Nggih, kula wau dados Gading Pamungkas nggih mboten napa-napa kok, Pak. Gading bau iki. Pun dilajeng nggih kula anu. Loh, kebacut ampun, munggah Pak. kok ora ngapa-ngapa. Nggih. Nembang. Nggih napa-napa ninggal hati niku nggih mboten napa-napa. Nembang nggih. Nembang napa? Nggih, sing kira-kira kula mboten iso napa. Ora ngoten nek kula niku napa iso kula niku. Ayo contone apa, Ndajali? Apa kok malah ngematke wae lho? Pengen nyawang kesempatan oke. Kok malah Ati kami delok ning YouTube. ngematke ora Ati iso kedep. langsung kok. Nggih Mas Gading nggih. Nggih, leres niku, Nyuwun Pak. ampun ta Mas Gading niku. Rada ndlodok kula niku. Saya kula nggih kancane niki, kancane niki sing Sop? sakniki ten jero. Kancane suprek kula niku niku. Aku mah ra kenal iki sapa. Ah iya suprek meguwa ora kenal ra. Ora kenal iki sapa to, Mas? Gitu. Nggih, jenengan kok dicekeli terus iki ngapa to, Pak? Nggih, Pak, ampun Jenenge dicekeli. iki mbok wis bebas ngono lho. Kok mau bola-bali kok meng Niki ngene. nedahke wong Yogya Simbon Agung sopan. Sopan oh. Dan- Ning niki nganu sesuk meneh tak wirokke iki kualik iki. Ah karang paling aku karo nesu anu Oh, ngono. daerah. Sesuk tak Nggih ngono. padu mergo arep munggah karo aku. Wah niku. Oh, dadi kesusu nganti Dadi kualik kuali barang ku ora jeneng kiwa kerasa. jeneng tengen. Mula kula tutupi kita ndak ketok. Oh, ngono. Oh. Ning kula kathokan mboten kaya Mas Gading ora kathokan. Katokan nggih, Pak, kula pangu. Oh, gitu. Mboten, Ding. Katokan ta? Nggih. Delok jajal katoke. Memanismu denganku. Kok sik, hei. Tapi Ora sida kok wis iki lho. Anu suarane dicocoke karo gender arep njaluk slendro apa pelok ora waton muni. salah kula nggih to, salah kula niku. Pun manut mau nek mung Mbak Tatin niku. Nah kudu manut. Wah nek wani munggah kene kudu wani. Wis ora mikir Sing penting nek wani omong ora apa-apa. ora apa-apa, ya omong karo omong nek arep demok ya kok Omong. kasus. Demok ndak tekan ngendi kowe. Karo sasa mikir iki dukuh apa udu, sing penting anane aku karo sapa mau jenenge, Pak? Sapa, Pak? Narya. Oh, anane Gur Tatin Tidot karo Narya. Sapa mau?
Bagus senario. Alah bagus senario ngolah. Ngolah lah. Aku lek jajaran kok bagus dhewe. Ha iki kancane ya pirang-pirang lho. Aku lek jajaran iki kok. Aku karepe kok milih Jajar Sinden. Ayo milih selera, milih niku. Ya jajal nek milih selerane sing endi? Milih Mas Ayo. Gading mau milih. Alah ya ora wani wedi bojone. Ampun seru-seru. Krungu niki wong teng riko niku. Ayo ora apa-apa. Bu nyilih Guys. apa? Kasih tuh, niki ajeng memanismu. Larase belok. Belok, Pak. Helah, Nggih, kedep. belok, Pak. Pak kedep dengan mati aku kedep. Kok malah mlongo. Ngono. Tertegun. Tertegun saiki aku wis nang kene arep ngopo jajali. Ndang. Ngemati. Oh, gur ngemet. Aku lho ora dong pelong slendrone kula Ah niku. niki nek jenengan mau sing anu muni pertama mau belok. Nah niki sampun ditintenge kalih Oh. Mas Geter. Nggih, nggih. Nggih. Niki nah. Memanismu tanku jiwa. Sing lanang seniman, sing wadon, seniwati, kayane Agawe runtuhe ati. tak cekel kene Pak. Wah ampun, kula ki ngeling-eling bar iki terus apa ta lali kula Mau iki. nyekel karo aku Ya, ngene kalau kok cak kematke dhuwur ngene iki ra ya. Ane nang mburi dikira nginthuk nang mburi. Ayo nang lho, mbok ngene wae bebas, rasah diwak-wak ngono lho. Bebas. Nah, bebas. Tangane ngene. nggih. Angatan niku terus Mang Sampluk mawon, Pak. Wah, Angatan terus ngaten iki. Saene niku Pak Gading nggih, saene niku. Nggih. Wani, nyampluk aku wani. Ayo, Mboten. campluk plek ngono genten tak plek genti. Kandhane Pak Tulus aku rawani aku. Lah kok jenengan tak andake bojomu ya, nah ayo. Ora sak kadang-kadang. Terus pripun niki mau terus pripun Mas Gading? Wah, kula nggih mboten ngertos. Kula ya ora apal. Ora Ora apa. apal. Eh, Rara apa? Ya ngono kuwi malah ngacung-ngacung. Mas Lali pon mandek iki mon kula tak medun. Aja mutong. Sabar ya, sabar. Geneng ketemu karo Tatin ki ya kudu sabar ya. Kok alhamdulillah ngapa? Didemek alhamdulillah. Ah nggih. Iki lagi tak demek mburi lho, reng tak demek. Ampun. Ampun kok ngene, aku ora bakal demok kono. Lah nggih. Kula ki lali tenan niki pun Mang terus Gedimon kula niku lali tenan. Kula Nggawa catetan apa ora? mboten. Ah terus? Ah, Wes, Bu. sak metune wae, metune apa? Jajal. Angel mentune ngeten niki. Heeh. Kudu nganggo proses nek Kalau kudu metu. nganggo Apa lagi metu rong larek kok sandang angel. lah kudu nganggo proses ya kaya ngono kuwi. Ah, Lah yo leres Mas kan Gading. Mas Gading iki mau kan Pripun? lagi dua baris. Nggih. Apa wis sandang ora iso metu rak ya piye ayo? Kudune rak ya los ngono. Lah saya yo Ya urung saya ya Mas. lah mbok yo mbok menawi. Nggih, kula terus sak isa-isane iki. Nggih. Lara apa taksi nedya Ngetan bali kulon apa setia megalakon setia megalakon memunduta rumi kula dalu niki tambah seneng niki. Lah napa? Padha karo kula nanggap wayang dhewe kok kula niki. Ah, Adi diseneng-senenge wargane, aku nembang tene diseneng-senenge wargane. Lah, Padahal warga kula niku tengen nyawang kula jane sepet. ora apa-apa. Kula mboten sepet kok Kang Mas. Alah.
Ngono kok diajak. Inggih Kang Mas, panjenengan menika suwantanipun sae, pasuryanipun inggih bagus. Bagus lanang kok kula. Lah iki. Wah, wedok ayu. Ah iya. Terus pripun niku? Nggih, Pak Parut niku kula semelangen niku. Tartamtu tak ruti. Ora arep ngampirke nang omah kula. Lah ngapa? Lah ngampir ora nang omahe dhewe nggih Pak nggih. Maksudnya diampirke nanti nek ra nang omahe ayo. Nang restoran ngoten niku. Atus pripun niku? Lek gong lek leren kula. Wes aku tetep nang kene iki arep rampung kok. Jenengan arep mok kula mengke teng omah niki. Nggih. Ah nggih kok ora turu jero turu latar ngono. Ra apa-apa malah isis kok nang latar ya. Pinepsu. Hah? Lo mampah. Wah, sampean ngajari yo luput. Kacek, aja nyeneni wong jenengan kowe ora apal kok ya. Kula Lo rasa malah gelut karo sindianku bareng. Ara aku wae. Lu mampah tanpa welah. Tak adani ra percaya kok ya. dadi dhuwur. Ah karepe arep dhuwur bang isor ya ra, terserah. Penake. Penake jenengan. Nggih teng peta Pak nggih, ngoten nggih. Ah nembang sak penake, ngoten Ya nggih. ya penake jenengan. Penake situasional. Wah, ngene. Pun lampun nggih. Parut. Lampun nggih. Satos parut kalih duduh gule lho niki mangke. Dadi langenge kula Pak lumampah. Lumampah Tanpa welah. tanpa jolo niti terakhir toh. Terakhir. Mulih. Oh sik urung bayar aja mulai. Waduh, As. Piye ngadeke ate Mas Gading? Wah nggih boten apa-apa. Apa kon bayar lagi lho. Wah. Ya iya wis nyanyi wis nang ngene kok arep bablas ya tak mulane tak cegati nang ngene ra entuk. Tabrak. Ah leres niku jos. Wani nabrak aku wani. Mboten ampun, Pak. Wani. Mboten. Parut. Parute melayang tenan iki. Temah gonjeng anggenjong ing pagulingan. Ra percaya nek tak andeni aku iki. Jajake seneng karo Oriza kok iki cenen. Wong tak kandhani ya ora percaya lho. Nggih, gane manut jare iki. Gah kagul aku mah. Wes. Ya. Loh. Hei. Wong nguntin kok ngundange tin. Lah sapa? Nek apa jenenge Tatin dadi Tatin to. Tatin. Ndak kelu Yatin ngono lho. Ah muni-muni ayo Tin ngono lho. Ya ora apa-apa saya terserah ngono. Pripun niku? Temah gonjeng anggenjong ing pagulingan. Temah. Cetak kok malah tam-tem wae lho. Temah gonjeng. Temah Gonjeng.
Matur nuwun sanget pun semanten mawon kula ora kuat tenan iki kula niki. Nggih. Ah, nggih. Nyer-nyeran. Ora kuat. Matur nuwun Mas Gandhi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Wonten ala petun-petun diapunten Pak niki. Nggih, semanten nuwun. Hah? Niki do Tinggalan. kuning tinggalane Pak. Kula pendeket ning kono riyen. Ha, ngono kula. Suwung. Alah iki ngapusi goreng iki ora sangu to Pak ya. Pak, ora sangu to Pak? Urung to Pak? Ora to? Parut lho, Pak. Parut lho, Pak. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Dukuh nggih. Sesuk meneh nggih kok sekecake karo ngopo? Matur sembah nuwun luar biasa Pak Dukuh, Luar humoris. biasa tenan jan. Wah. Gayeng ira jamak-jamak. Nggih niki Pak Dukuh sing humoris sing ngenten niku Pak. Pak aku karo Mas. Nggih. Pak sopo? Ya kareng biasane iki dalange tuwa-tuwa saiki dalange enom dadi arep kleru meni Pak terus. Aja, Pak. Mas Pak. Pas. Pas ki apa? Pas iki dari Pak dan Mas dari pas ya. Aja, Om wae. Kong ya. Nggih Mbak Bila niki minangkani pamundutan Nggih. selanjutnya Mas. Menangani pamudahan selanjutnya enten caping gunung. Lho niki Saweran kok iki saking sapa Pak? oh, napa? Pak sinten? Pak Parman nyuwun apa? Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro, nggih. Cik. Langsung dipinangkani laris. Laris. Nggih. Ngono lho Pak Dukuh iki wong wis suwe banget kok Wah. gak bayar. Wah. Nah, nggih. Iki mau lho ora munggah ora apa-apa langsung ngulungi 100 lho. Dukuhe wis ngemek-ngemek ora bayar. Nah, Ndi Pak Dukuh? Cepake lho engko tak enteni tenan nek ora engko baline di ana memedi nang perapatan kuwi gondol meng.